Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala Garing tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Kulon Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya Garing tak tampa. Waduh serem suarane. Ya Garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala Garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dlamaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dlamaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak? Nyawane Garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyombelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Nun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek Garing belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Ya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting lalis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi, Tru. Siap lho, Gong. Oh, oi. Ora disiki tuman. Derajate batur to. Ngopo wae? Ayo, maju.
Awas. Hai. Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat bablas. Terus. Wah. Wah. Kowe lah. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Wah ya. Wah! Ayo maju ana wegane. Wah! Us. Out. Wah. Ayo maju Petro. Modaisa. Lho, ora tekan ya. Mas. Ayo. Ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Ya ben apa. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Kita kira melayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana aji-aji kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tangan kaya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ora entuk. Ning dada medun. Mesti keneng. Mesti keneng.
Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekejek aja duntang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entreke larane ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo wasen, mati ya. Aduh, waduh. Mutar we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Ning pati. Truk. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang anggere nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo gong ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Pecah kula wulu. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, ladala. Ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cis Trisula ora padha tekaning pati aja duntang Bathara Guru leganing ati. Waduh. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Indra antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cis Trisula. Cis Trisula, Tru. Gong Cis Trisula, Gong.
Agene Manchester Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke linge dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya Pak ya. Hus. Abi meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawab. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantok pepuntaning tekad menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bajin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong jere kowe kuwi ratu ning dewa, aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Terus melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo gong kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ya wis ben kadang barang kok ya mati. Iya nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Kok
asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cah Edian. Aku pancen Edian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Garing karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Garing lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Garing karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawuhne ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ya ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora are tuku, ora are utang kok dadak ora ikhlas. Medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Nek nganti tekan jam 2 padahal ngendika mati gara-gara masa aku dhewe. Wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pepundhen Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Oh iya. Aku sing sedulur Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah. Nang Watagok mbogong ora melu-melu, langsung tak benggang cangkeme. Wah, suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Pangling rak Bagong to. Pakde, Lho ngopo? Ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Hus. Mbaya sing apik nek apa pakdemu ku kundang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan wa kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa tok gagas. Tapeke wa, gelem po kowe? Gelem. Beken engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak?
Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo Kak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe wae. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para wadyabala dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa, nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadine ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri ning donya, jarene kon ngrampungke lek arep duwe gawe mbangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene arep njaluk tulung karo kowe, Watagok. Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plene ngendhok. Oh, iya. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kowe tulungi ya, Pak? Gong. Nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Lah terus? Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Nek mencret terus nyatet cangkemmu tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi karo ora gelem balekke bapak asli tenan catet tak benggang nggo kunci Inggris sangemu men saya amba sik aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe caramu piye sing ngewangi kowe dhewe wae aku heehdur kekuatanku apa ning ora wujud Bagong lho wujud apa nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Iya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Moh. Ndak jotosan terus aku wegah. Ah sapa? Abimanyu. Ah ora bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang perkasa ling ngragati manen. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku
Oh njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, Catet cangkemmu. Yo tak dadekke. Wah kok lancamane ming cangkem terus to iki. apike cangkemmu wae. Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, Nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. tak tanggunge. Wis gak wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Catet. Ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tak klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok kebeda iki nek wong nekat randulungi nang nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong muga-muga kasembatan panjang kamule. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak tedyane ana. Dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah. Dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gok. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkrik. Tangane tumpangke mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ra wonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos. Madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Ngene nggo tak dah itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem Ndasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose? Kok saya sithik? Wong yo kae wis sithik. Maune ngono entek yo ngono.
Wah. Jlimer, jlideng. Jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Gong. Tok sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah. Kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, Ngono ta. wah. Toko. Waduh, ketara lho, ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku Aja watuk. ngampet tegok bajigur. Angel ra jama-jama Sana kangelan aku. Wah, ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar, Garek, Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestana kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega Sebabe nek ketemu Rara Jonggrang. Haji-haji ora bakal mandi. ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Dan angel. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedakep. Yo, Mulak-malik engko nek balik Janaka ra iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku mek Janaka yakin sip. oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa nek tak nggawe cewek-cewek kuwi. Waduh gayan. Ya wis tak dongake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku tenane ora positif gonta-ganti. Wis gak gawe aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon pencangkam. Wis malik toga. Wis. Lam-lam berjiwatan. Boyo miraboyo ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae.
Togok pripun Ndara? Nah, linggung ngisor Togok. Aku bendaramu. Walah-alah gawe aku yo ngrekasake. Ora sangger sula tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka Togok. Nggih, pun gek minggat teng kayangan adi kula Semar dislametke. Iya Togok. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae. Mbok lunga. Selakajen ket mau ming. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke, borak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane. Iya Togok minggira. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton, Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan, aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Kakang Semar. Guru wiwit saka jagat budal marang kayiwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manikmaya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake, aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing Pringapus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Mula sing sak traju, sing sak bobot, nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen tata anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pertangga Jiwa lan Dipa Nirmala, aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen. Urip eneng jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamanik. Ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamanik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman. Nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing kayiwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo
Kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manikmaya, mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kalian Kakang Badranaya. Ah, syukur. Yen ngono dewa ngelingake marang kowe, Manikmaya syukur. Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng, ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken pelemertangga jiwa Jambudipa Nirmala ingkang saknyata kathah thukulipun wonten ing Kayiwangan. Menawi Bagong namung betahaken setunggal pelemertangga jiwa lan setunggal Jambudipa Nirmala, kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing Kayiwangan, Kakang. Atiku seneng Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe wewatekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manikmaya. Kenceng warudayang pak pong syukur di. Menawi jenengan ndika tumuli enged dhateng Purwodaksina. Kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan. Mila tumunten boten siyos dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karang kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten Kakang. Syukur. Tentreming para dewa, mahanane ayeming para kawula, rukuning para titah ing mapan wonten ing Martyapada di kasinggihan mekaten Kakang Rada. Mila ingkang saking menika Kakang sak mangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi pelemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala, nanging kelebet Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun Kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nalagaring dalem Pak. Petra pripun Pak? Arep diparingi pelemertangga jiwa karo Jambudipa Nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing dharep pelemertangga jiwa Jambudipa Nirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dongkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrana Petra, pelemertangga jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi pelemertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelemertangga jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem rapia. Wah, pelemertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah! Legi pelemertangga jiwa. Kali pelem disipi to reng ora. Ya wis biyen mangkel aku wawe. Oh, urung tau ngrasake koyo wawe. Nah, ngaten badhe kula aturaken Kakang. Ya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani. Tak pangane kanthi lega-legawaning atiku Manikmaya. Miat langeneng kalanggiwan. Aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Indra ulun jaluk pelemertangga jiwa Jambudipa Nirmala ingkang wis ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan mrene Indra niki istiraken dawuh paduka Hyang Adi Pukulung
Lang ing triya mangu mangungkong Ganduan rimang lirena tanpa kanin Koten prayetna semulire seka bali titiyane kandayane trisanya purnama sasi ing menika kakang sawetawis pelemertangga jiwa lan jambu didhepa nirmala monggo kula aturi ngarahapi kakang Semar ya matur nuwun nala gareng iki lho wis dimanggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Heeh. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi ditokon tuembel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan, aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan monggo Kakang Semar dipun rahapi sak sekecanipun Kakang Badranaya Data laruta saking Godha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring Tuwin Lurah Petruk samyang rahapi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar wis mangerteni gelagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning pelemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Dupi den dahar dening Panakawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara datane nget Purwadasina kagiat kadrakasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Yo. Wah, atos pundi tadi? Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedahipun sampun emut Purwadasina. Nanging sareng pelepertangga jiwa jambu dipun ora dipun dahar dening Semar Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadasina. Aduh nyuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun apus krama kaliyan Kang Raka piyambak inggih miya Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang karya jagat dhateng tumindak paduka Adi Pramila Bandara menika ingkang badhe nanggal sinten to Bidi? Kakang Narada, punawi? Niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan, kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan.
Nanging menawi srana kados mekaten badhe kelampahan panjangka kula sakmangke sampun boten wonten titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dados pundi? Angkara murka Budi Candala. Alah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Trada menika perkawis kula. Kakang Trada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Trada. Indra kula wonten timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kewis ora eling bandanen tangane kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, panjenengan angel dikandhani kok. Lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalesaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Ah, wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selo mateng kok didodok iki lho. Walah. Bugulun. Kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Bugulun. Nalikane raeng dalu wong agung mangsanya meti sirap kang iki apa iki? Lho, ora ana apa-apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Trada. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha inggih lah kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna padha kanthi raja sapraptanira nggir Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabik tinebena ngilodune dumawaing tawang-tawang Pukulun ingkang wayah
pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Ya Janaka ulun tampa. Pangestu ulun tampanana Janaka. Kula cancang pucaking remi. Weni dumawaing wijang rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken Giri Patembaya. Ya Arjuna, Giri Patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing Kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing Kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa. Menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing Kayiwangan Pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang Kayiwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing Kayiwangan? Kenging. Amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. Wonten lebeting pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sak penake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaken dhateng kekecepet Pukulun. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat Mara Sang Arjuna Esmunya. Esmunya kang kamanungsan kasrepang tingkahing mungsuh. Boten nginten babar pisan menawi paduka Pukulun kados mekaten lampanipun. Janaka kuwalik. Raine nang kene kok raine nang kono. Wah, dumeh rambute dawa digebeske. Pukulun menawi ditira mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarunsari Budana nangunun juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama.
Kula mboten narimakaken pukulun, kula mboten trima menawi paduka pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Arjuna wonten dawuh, wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalan panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun lan panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman mingguk saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka nek tok waneni kok sak pinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kalan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Mulai panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula mboten idri kan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi pukulun? Widodari ki nek yaene do kepuyuh. Lha nono kula nderek. Ora kena kok melu arep ngopo? Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula pukulun. Arjuna kula wonten paring adhawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken pukulun. Kakang Trata, menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra? Pripun? Cis Trisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan ndawahaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya? Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake. Kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa Dewala, pelemper tangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara.
Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun ngono. Pukulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo kowe dadi kesandangan rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Sing nyandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber. Anu. Togok. Togok lah. Ha, togok. Ngapura ya, ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Anu ya, anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning Pukulun bapak kula teng pundi? Bapakmu nang pinggir Candra Dimuka ana. Tulungana dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semau. Dus Ndara kula Ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Nggih, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal anu aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih Ndara Nala Gareng dalem Den kaya dibondo. Nggih kaya kirik. Wes Petro kowe ya dibondo. Nggih Ndara, padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Gareng lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan napa-napa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis iso ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya, Gareng. Tiba padha-padha. Matur nuwun Gus. Iya Petro, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku Kakang. Oh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to Gareng. Sik. Lah periksane. Ndara dalem anu opo Gareng? Waduh Ndara Janaka. Malem Kemis digeret Larasati. Malem Jemuah digeret Manuhara. Malem Setu digeret Sembadra. Malem Minggu digeret karo si Dresana. Nggih. Minggu sore suntik.
truk sampah truk kaya bedhek-bedhekan aku ngerti kuwi ya. Mulai tak rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian. Pedre kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem iki. Ya anggere ngene iki. Ndara? Apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Hah? Kowe sing nyandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Pulun Rada diundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya ki nek cedhak ana ing jagat kae merga wis kerepotan ra iso mikir ra iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana liya kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek kayangan ana sing lungguh dampar matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal tumomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono Bagong. Oh, jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Sapa Janaka. Wah, ketoke wis walus slip. Wis alus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Trada kula dherekaken. Kecilikan ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Trada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo.